Sari. Kebon Sari. Tapel Wates Kutha Ponorogo. Oh, layak biyen cethuk aku Mas iki. Oh, cethuk sampeyan? Wis tau cethuk, Mas? Wis nek Ponorogo. Terus Iki cethuk enek wilayah kono aku. Heeh. Neng Dung Banteng. Oh ya. Apa kuwi? Lah awakmu kan cedhake kono. Lah aku ora turut kono. Dung Banteng ki apa to, Om? Lah awakmu ning ndi? Ora nek kono tak goleki ning ndi? Dung Banteng ki nggon apa to, Mas? Alah teng mriku ki tenggene pados iki lho anu napa niku job-job wayangan ngoten niku teng mriku. Tak kira bakul pakan manuk. Mboten. Termasuk niki kroto. Tekon to Mbak Neha. Aku ki pengen roh, aku ki penasaran karo Mbak Neha. Kriteriaku. Heeh. Itu orangnya yang gemati. Gemati Ya, terus mengayomi. upama secara fisik piye Mbak Neha? Harus tinggi lah. Oh, tinggi. Ya minimal tuh 2 meter. Lho. Iya. Parean kedua terakne Mbak ya. Nek nerokne sing banter. Banter ya. Soalnya niku nek banter-banter mboten saged ya Pak, mengki mari ngentut. Apa kuwi? Apa ya? Mosok banter Aku ngetut. nek ngeden-ngeden iki malah iso ngentut lho, Pak. Kok
Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ndo anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing setinik-tinik, anakku sing denok diblong limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Nimbali karo anakmu aku nganggo leren sawetara ya ana ora kiteng mung sak kemprangan mangkono. Heeh. Lakon Braja Denta Braja Musti kena disambung sak rampunge limbukan sing baku. Aku Kang Sarta kowe ngaturake apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Mangkono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Angka sepisan ndak kira ora ana tembung kang endah kang kudu diucapake, Nok. Nggih. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur konjuk marang Tuhan yang Maha Esa Gusti Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang murbeng dumadi Hyang Widiwasa. Mangkono ya, Mak. Kang wis malimbarake ya kuwi wujude keberkahan Kang sarta kenikmatan. Ya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ya. Sahingga aku karo kowe anakku limbuk sak rombongan, bengi iki wis manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Mangkono ya, Mak. Pancen kapara nyata. Iya, Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Bengi iki, Nak, piye? Aku nyadong dawuh. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi adicara bersih desa. Oh, bersih desa. Utawa sedekah bumi. Bersih desa utawa sedekah bumi. Pancen kapara nyata. Ujub syukure para warga masyarakat, para pepunden-pepundenku ingkang lenggah mapan ana ing desa Morang. Kecamatane Kare, Kadipateni Mediun. Oh, mangkono ya, Mak. Kapara nyata. Mula wis sak wajibe, wis sak pase lan wis sak trepe. Awake dhewe sak rombongan sowan komplit mrene ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa wae ingkang angka setunggal nuwun inggih pepunden kula, ingkang nyepeng nuwun inggih menika Kendo Kenceng Banger Bacin Budak Bening Abang Ijo paprintahan desa ingkang mapan wonten ing Morang. Oh ngono. Sapa, Mak? Nuwun inggih ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Desa Bapak Supriyanto. Oh, Bapak Supriyanto. Iya ngestoke dawuh. Kang sarta ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan ya, Nok. Kunjuk untuk sedaya panitia kang ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji. Ingkang dipun pandegani dening Bapak Fendi Firdian Ardinata. Oh ngono. Sing mandegani sedaya panitia kang wis ikut andil sukses lumadining adicara bengi iki. Pancen kapara nyata. Lan uga ora lali ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan untuk seluruh para warga masyarakat Morang. Untuk tahun 2026 iki awake dhewe meneh sing ketiban sampur. Kinen paring lelipur caos hiburan untuk seluruh para warga masyarakat ing Kukuban Morang. Mangkono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Alhamdulillah wa syukurilahe awake dhewe sowan warga masyarakat, para pepunden-pepunden ana ing Morang wis rambah kaping pindho iki, Nok. Oh, wis rambah kaping pindho iki. Bapak Kepala Desa minangkani nyembadani apa sing dadi aspirasi masyarakat supaya dalange awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata. Oh, mangkono ya, Mak. Pancen wis dadi pilihane warga masyarakat Morang. Untuk 2026 dalange tetep. Oh, ngono. Dadi Pak Kepala Desa mau pas ning pondokan ya takon karo awake dhewe. Oh, tanglet. Bapak Kepala Desa tanglet piye? Mas Akbar tahun lalu niku tasih bujangan nggih. Tasih kula.
Nek taun niki napa sampun krama? Nggih pancet istiqomah tasih bujangan, Pak. Oh iya. Mangkono, bujangan, ya ora apa-apa wong ya bocah lanang ora kesusu no. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe wit sore antusias kang sarta apresiasine warga masyarakat wis luar biasa tak acungi jempol mangkono ya Mak. Sugo gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Oh ngono. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone para panitia ngrengkuh kanca-kanca sanggar seni Astabrata ana bebasan wong liya manjing dadi sedulur. Wong liya manjing dadi sedulur. Sakwise aku mau medun tekan gerobakku, medun tekan kendaraan, wis diring karo ibu-ibu mbak-mbak Linmas. Wo, jan wis kaya dene mlaku wiwit saka medun kendaraan nganti tekan transit pondokan diring karo Linmas. Wis kaya maling ngono kena. Oh iya. Ora wis saking menghormatine, matur nuwun Linmas, Linmase wayu enak. Lah iya. Sapa? Mau jenenge ketoke ning dodo tulisane Reni lho. Iya, jan rumah saku wayu ngono. Lah ya Linmas iki pelindung masyarakat. Lah ya aku batin ya Allah, Mbak Reni dadi Linmas melindungi masyarakat. Bengi iki melindungi dalang akbar. Wah ya. Iya, ngaturke panuwun. Iya ngestokake dawuh. Ternyatane sing ana ya mung morang Linmas cewek. Nek ora kleru aku nyadung dawuh mau ngono. Pagelaran bengi iki sing diuntungkan ki janjane ora mung dalang no. Oh ngono. Sing diuntungkan ora mung dalang, ora mung pengrawite, ora mung sindene. Oh ngono. Tapi dalam suatu pagelaran wayang semalam kuwi sing diuntungkan beberapa faktor, beberapa sektor. Contone, sound system yo melu kecipratan rejeki, tero panggung yo melok kecipratan rejeki, lighting yo melok kecipratan rejeki, urung bakul-bakul sing ning jaba mau. Urung bakul-bakul sing ning jaba sing tumplek-blek manunggal dadi siji ana ing Desa Morang. Kae yo kesawapan berkah barokah warga masyarakat ing Naladan Desa Morang. Kang bengi iki wis sembodo kang jinangka ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh mangkono ya Mak. Kapara nyata bakul-bakul kae ya melu kecipratan rejeki. Dadi anane pagelaran wayang dalam semalam kuwi otomatis UMKM kuwi berputar. Fa insyaallah rezekine tansah banyu mili. Amin ya robbal alamin. Iya, mulana aku kang sarta kowe minangka dadi wakili kanca-kanca sanggar seni Astabrata ora bisa matur sing akeh-akeh. Iya, mung bisa njurung pandonga. Oh, njurung pandonga. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa utawa sedekah bumi kang kagelar dening para warga masyarakat, para pepundhen kang lenggah ana ing Morang. Iya. Desa Morang dadi desa kang baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah lo jinawi kartotata turaharja, murah sandang kelawan pangan, cinaketa ing kamulyan tinebihna saking bencana alam. Amin ya robbal alamin. Sukerta miwah memala sageta sirna, bebendur retu iso sinapu, sial dangkal iso kabucal. Amin ya robbal alamin. Donga becik fa insyaallah bakal nyerambai katentreman, kayuwanan lan karahayane para warga masyarakat ing Laladan Desa Morang. Pancen sing dipepuji kaya mangkono ya nok ngestokke dawuh Mak. Allahumma sholli wa sallim ala Tapi
jenenge wae bersih desa. Oh ngono. Bersih kuwi tegese resik. Desa wis ngarani. Iya, Kena kinarya kaca benggala. Heeh. Sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa. Iya. Dadiya kinarya introspeksi diri mulat sarira angrasa wani. Mangkono ya, Mak. Jadi dengan adanya adicara bersih desa yang merupakan agenda rutin tiap tahunnya, iya. Kuwi kena kanggo pembelajaran. Oh ngono ya, Mak. Sing diresiki aja mung desane wae, sing diresiki aja mung tata laire wae. Heeh. Ning resik ana batine, resik ana atine. Oh ngono. Karo tangga ya kudu rukun. Merga yen ana apa-apane kuwi tangga sing ngewangi dhisik dhewe. Oh mangkono ya, Mak. Ibarate dengan adanya adicara bersih desa, tembunge agama fastabikul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan kang sarta memulai dari diri sendiri, ibda binafsih. Miwiti saka diri pribadi. Ya ya, Mak ya. Gusti Allah nate paring pangandikan, ora bakal ngubah suatu kaum yen kaum kuwi ora gelem ngubah sing dadi ya kuwi pakartine saben dinane. Oh ngono. Iya ngestokake dawuh. Ya, ing lair angudi karya, ing batin hangesti Gusti no. Iya, iki malam hari ini adalah malam yang spesial. Ya, awake dhewe sowan komplit. Sowan komplit kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Iya. Mijil saka Kota Angin Kabupaten Nganjuk. Oh, Kota Angin Kabupaten Nganjuk. Wayang gamelan komplit nggawa saken omah. Kang sarta kanca-kanca pengerawit, kang sarta mbak-mbak lan adik-adik waranggana. Iya ya, Mak, iya. Lan uga disumbutke pisan. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming no. Oh, disiarkan langsung. Via streaming YouTube ya kuwi Astabrata Media. Oh ya. Dadi sing kepareng ndongake warga masyarakat Murang. Anggone ngadani adicara bersih desa kuwi ora mung warga Morang dhewe, ora mung penonton kang teka ana ing lokasi, ora mung penonton kang teka ana ing TKP. Ya. Kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ya. Juga ikut mendoakan warga masyarakat Murang kang bengi iki wis sembodo ngadani adicara bersih desa. Iya, ngendikane para sarjana kang sujaning budi, dongane wong 40 kuwi babak timbang karo dongane wali siji. Oh ngono. Dadi iki gandeng bengi iki sing rawuh pirang-pirang lautan manusia. Durung ketambahan sing memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Tegese wali pirang-pirang ndongake keselamatan lan katentremane warga masyarakat Desa Murang. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Iki awake dhewe sowan ora ijen. Ning uga nganti kadang bintang tamu Mas Gareng kang mijil saka Pacitan. Oh ngono. Nanging sadurunge ngunggahke utawa ngaturi Mas Gareng minggah ana ing sasana budaya, ya ngaturke sak langgam dhisik ya nok kanggo ngendhoni swasana mangkono. Arep ngaturke apa? Request saka ngisor ana kang nyuwun aja lamis no. Oh mangkono. Minangka kanggo kaca benggala awake urip ana menungsa, urip ana ing alam dunya, lati kang sarta pakarti kudu nyawiji, yen iya ya iya, yen ora ya ora, aja nganti mung lelamisan mangkono ya Mak. Dibawani luwih dhisik, dibawani langkung rumiyin. Monggo Mas Herulinanta kula aturi anyalirani bawanipun Mas. Ya, alon-alon waton kelakon, sareh-sareh watone pikoleh. Monggo Mas. Yen ing aja lamis Mas.
yen kowe nang lewa ada anso senang lames becek halu wong prasaja mung welengku aja Tembang menika nggih kula kintunaken untuk yang terhormat Bapak Kepala Desa, sumrambai perangkating desa. Mugi saged dados karenan ing penggalih lan dados jampining saya. Iya tombo kesel ya, Mak. Monggo dipun lajengaken, Mas. yen kowe senang lames gampang kena ing bandu uga diaturake sakliyane Bapak Kepala Desa kang sarta perangkating desa diaturke sing nunggoni awake dhewe melekan nunggoni awake dhewe nyambut gawe lumantar channel YouTube. Oh ngono. Wabil khusus kanca-kanca ya kuwi organisasi FMA apa kuwi fan militan Astabrata yang selalu setia mendukung karya-karya kita sak kanca. Sing memonitor langsung lumantar channel YouTube. Iya ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak. Nggih. Lajeng Mas. Tumrap ing saramungan mbok aja sanang lames Ditelaske Mas. sanang lames padha karo sanang citra sing ngaturke langgame aku kepingin Dik Sinta Widya Palupi kang kinarya salam mukadimah salam pambuka ana ing season limbukan. Iya Dik Sinta Widya Palupi asli putri daerah saka Laladan Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Iya sing jejer dalang ki kecil-kecil cabe rawit no mangkono ya Mak. Buka saka Bonang kalian Dik Sinta jumeneng pelan-pelan. Iya monggo dadekke. Mangga.
Sekali lagi, Mas. Gantikan suci kanggo bisa Wis katur aja lamis. Iya, alhamdulillah. Iki menyelam sambil minum air. Maca-maca pesan WhatsApp kang masuk. Pesan-pesan dukungan saka fan militan Astabrata kepada warga masyarakat Morang. Ngono. Diwaca alon-alon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar. Mugi pagelaran dalu menika lancar. Menawi kepareng nyuwun lagu Lungiting Asmara, lagu menika kagem sedaya keluarga besar FM Amatur suwun saking kula Ibu Suharmi Azza Depok. Oh, saka Depok memantau, saka Depok memantau. Oh ya, uga ana iki uga dimonitor lumantar Ndumpil Madiun, saka Ndumpil Madiun. Salam kangge Bapak Lasiman. Ngono. Ya ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar lan keluarga besar Sanggar Seni Astabrata sehat sukses selalu antuk ridho lan keberkahipun pangeran. Menawi dipun keparingi nyuwun lagu Gubuk Asmara kagem sedaya pamirsa ingkang hanenggani wonten Astabrata Media. Ugi pamirsa wonten lokasi saking Kota Angin Bapak Lasiman memantauno. Oh ya, penonton wajib lah yo. Kurang siji sisan kepisan yo. Assalamualaikum Mas Akbar. Kula Bunda Angel Heaven saged pepanggihan malih lumantar channel YouTube Astabrata Media wonten dalu sakmangke dalam keadaan sehat, bergas lan waras. Salam kagem keluarga besar Astabrata kang sarta keluarga FMA Group yang selalu memantau wonten live streaming Astabrata Media. Sembah nuwun Mas Akbar, sehat selalu kagem kru Astabrata sedayanipun. Ngono. Saka Bunda Angel Heaven. Ngono ya Mak. Ya, ya saiki Mas Gareng Pacitan diaturi minggah ana ing sasana budaya. Mengko Bapak Kepala Desa ning tengah-tengah ya
diaturi minggah ya mak mengaturkan sepatah dua patah kata no ngono iya kaya antuk kanugrahan mbok menawa ya kersa nyekar nggih ning luwih dhisik Mas Gareng kang mijil saka Pacitan sing suwe ora ketemu sing suwe ora pepanggihan lah iya diaturi minggah ana ing pepanggungan ngancani awake dhewe ning panggung kene ya nok sepote disepoti nganggo praon rong rambahan monggo Mas Gareng Pacitan kula atur minggah wonten ing sasana budaya Mas dadekke ya luar biasa. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu Mak Cange, Mas Ganteng, Adar. Alhamdulillah kita bisa bertemu kembali ya Mas. Barokahullah Mas. Nggih. Saged pinanggih melih najan pun pinten-pinten taun pun boten saged gabung jenengan. Ngaten nggih. Nggih. Ora tau enek job belas teng jenengan. Wah, kaya wong yo ngene iki yo permintaan lho Mas. Nggih. Permintaane malam hari ini adalah Mas Gareng Pacitan. Barokahullah kula sing seneng kula melok bombong ati kula Mas. Nggih. Saged sowan tenggene murang mriki. Ngaten. Kanthi kawontenan masyarakatipun guyub rukun nunggal rasa nunggal tresna. Amin. Ngerti ning budaya kebaing ngilmu sedaya napa ingkang dados kajatipun dalu menika saged tinekan Mak. Amin ya rabbal alamin. Mula kena diarani bersih desa. Heeh. Dikane panjenengan ngresiki balang sing sukerta ngresiki iri lan dengki srei paribasane karo tangga teparu karo kanca lan kanca. Nggih. Sabibaripun tasakuran bersih desa mugi-mugi masyarakat porang sedaya kathah rejeki Allahumma. Amin. Muga-muga panjang yuswa Allahumma. Amin. Kathah berkah barokah Allahumma. Amin. Jantenan guyeng ora kaya ning gone murang Mas. Nggih. Wah, ngendikane jenengan bidhake ngene mandhap teng mobil. Heeh. Jenengan pung diring kalih napa niku? Linmas. Linmas asmane sinten niku wau? Nek mboten kelentu Mbak Reni. Nah, lah niku jenengan bejone niku Mas. Kok bejo ki lho Mas? Bejone jenengan wong ganteng dikawal karo wong ayu. Terus dikawal teko nggon transit teng mriku tesih foto-foto. Nggih. Oh, lumrahe kula wah jan remuk Mas kula. Kok iso remuk jenengan niku nalare kados pundi lho Mas Gareng? Lah wong kula mriko king omah kan pun dadan. Dandan. Ajeng mlebu teng lokasi niku mboten ngajak foto, mboten ngajak napa malah ngelokne ngeten. Ngelone pripun Mas? Iki urung 17-an awakmu kok wis arep karnaval.
Ya bot-bote sampean golek rejeki ya Mas. Nggih. Nganti dioreng-oreng putih sing dadi pasuryane. Amin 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 ya robbal alamin kena diarani wahyu kang tinemu kadosta wonten ing masyarakat porang. Amin. Ora bedok-bedakne jabatan, ora bedok-bedakne gawean sing baku ikhlas lillahi taala sangka krentek ati gawe kamulyaning keluarganing dhewe-dhewe Mas. Amin. Mas Gareng, Ndut. nek pancen sampeyan kuwi gareng sing cerdas. Dalem Nek pancen sampeyan kuwi gareng sing cerdas, gareng sing pinter, gareng sing mletik kang dadi pamikire dionceki Mas. napa? Asma Kinarya Japa, nama adalah doa. Betul. Nek menurut pendapatnya Mas Gareng, Desa Morang itu apa ada artinya Mas Gareng? Desa Morang itu ada MAORANG. Allah. MO. MORANG. Itu ada artinya atau tidak Mas? Ada. Upamane M. Malam hari ini gelar kelir wayangan dalangnya Mas Akbar Sahlam. Sahalam. Sahalam. Lah, Bener ora Bu? bener. Bener nggih Bu nggih? Nggih. Mas Sahlam ganteng napa mboten? Gareng elek apa ganteng? Suara rakyat adalah suara Tuhan, Mas. Tomponen kanthi ati sing legowo. Terima kasih. Terima kasih atas pereleannya ya. Iya. Oh, orangnya banyak soalnya dia fan-fannya jenengan. Nggih napa mboten? Nggih. Kokono mbok kawal apa mbok lokne? Kawal. Kok kawal gawe suwal apa gawe rop? Ya ana sing suwalan, ana sing rokan to, Mas. Ngomongke sapa buke kuwi lho, wong nggurupan tok ora gawe suwal blas kok. Kok ya sik sempet-sempete lho sampeyane ndeloki suwale wong. Wong ngaklene wong wedok liwat telaten nginceng kok, Mas. Ya. Terus bar R nyambung. R rame kahanane mergo danane kanthi rasa ikhlas lillahi taala. Ora peksanan, ora potong dana kono, ora potong dana kene, manut karo masyarakate piye amrih gayenge. Bar R A nyusul. Anggenipun tasakuran mugi-mugi pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, kebak ing kamulyan panjang yuswa kathah rejeki. MORA terus Z N kok kula kok murang nganggo jet. ngene iki aku ngetes sampean ngantuk apa ora ngono lho. Lho yo ngatuk lek murang nganggo jet. Jet ki hubungane karo A. Oh iya. Ending N nampa wahyu kang tinemu, muga-muga sabibaripun tasakuran guyub kelawan rukun masyarakatipun. Amin. Terus bar N G nyusul ngepit. G guyub rukun. Guyub rukun. Golong gumolong ngerti ing budaya kebak ing ilmu. Wah. Artinya morang. Nggih. Nek aku ya enek artine lho Mas, nek aku dhewe lho. Akbar, jenenge dalange Akbar sing ngisi acara wayang kulit ana ing Morang. Akbar, ak karo bar. Akbar kuwi enek artine Mas. Apa? Akbar, ak karo bar, akhlake sabar. Ora sabar piye wong tinggal barang yo meneng ae ora ndang golek. Wong musuh kula ngoten niku tinggal rong dina ya golek to Mas. Sik, biar tidak menjadi fitnah. Ini ditinggal apa maksudnya? Tegese jenengan ke ditinggal wayang sing dadi klangenaning jenengan didol digawa wong Kediri ngoten lho. Ora tau ngedol wayang aku. Lah Mas Rudi Gareng nika mboten ke jenengan to wayang. Oh, senes. Oh. Akbar ki akhlake sabar. Akhlaknya yang sabar seperti beliau Bapak Supriyanto. Bapak kepala desa. Iya, beliau kepala desa wonten ing Laladan Morang. Ayo. Pokoknya sabar banget mergo piyambake pun didikan pagar betisnya NKRI harga mati, Mas. Dhuwur men to, Mas? Lho pripun to? Nek Akbar kuwi akhlake sabar. Nggih. Nek gareng iki piye artine gareng iki? Eneng lho, Mas. Lah, nggur sak gareng iki nek artine Gareng ke begagah karo nyawang reng.
Gareng kuwi begagah karo nyawang reng. rengnya apa to Mas? Reng niku sak ndure usuk kuwi jenenge reng. Dadine lek dhuwur urung diplapon ngoten nggih terus kali nyawang reng ngoten nggih terus ibu-ibuke turak tuluk trondur duwe kene. Ngoten. Ana gareng iki begagah karo nyawang reng. Oh. Ngoten. Ngono ya, Mas. Kena diarani begagah ki wong jumangkah. Wong gagah kados beliau Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa Bapak Supriyanto. Nggih, reng ki kena diarani kanggo pasemon, kanggo tatanan, kanggo cantulaning masyarakat, gawe ngrembakane masyarakat, gawe majuning masyarakat kaya wonten ing Desa Murang. Amin ya robbal alamin. Dan Sinden-sinden Astabrata menurute Mas Gareng niku ayu napa mboten Mas? Sinden-sinden kula. siji loro telu papat lima enam niki to. Heeh. Lah lek niki nggih genah to. Heeh. Niki lek sindene Astabrata niku mboten nenten, sing mboten ayu niku mboten nenten. Ngaten nggih Mas? Nggih. Nek karo bojomu ayu endi Mas? Lho. Karo bojoku ngeten iki nggih tetep ayu iki. Kok jenengan kok ya ngomongne mlambangne kaya iki to. Wong bojoku niku ning nggih nuwun sewu Mas. Masalah keromantisan kali Mbak Lurah niku nggih tetep romantis kula. Loh, anggone rumah tangga. Nggih. Kok iso sampean karo bojomu romantis sih piye Mas? Alah paling-paling lek Mbak Lurah ngoten niku lek Mbak Lurah tenggene kantor ibuke PKK ya dhewe-dhewe ora digandeng. Ora digandeng. Umpamane ning gone kumpulan PKK siji kumpulan BBD ya ora digandeng. Ora digandeng. Aku lho bojoku ning Alfamart ngono nyandi kono tetep tak gandeng. Weh, saking cintane ya Mas. Alah ora tak gandeng jupuk ya apa-apa. Kowe iki jenenge ya pelit kowe iki karo bojoe kok hitungan. Lah nggih paling mboten nggih wong wedok ya kadang dibombong, kadang kala diwenehi rem, Mas. Oh ngono ya Mas. Dadine wong lanang ki ben aja mung dadi tumpuane wong wedok. Ngono ya kadang kala dibombong, kadang kala direm. Ya ngene iki aku nyecep ilmumu, nyecep ilmune Pak Kepala Desa ben aku sok nek wis rabi siap-siap tenan. Nggih, jan tenan Mas. Iki menurut kula niku nggih jan saestu 1 2 3 4 5 6. Niki jek-jek nggih. Tenan kena diarani dari niki 10 pokok program PKK. Lho kok ngono Mas? Nggih. Lire piye lire? Sing setunggal cilik niki nggih. Cilik. Nggih, nomor setunggal penghayatan dan pengamalan Pancasila. Loh, ngono Mas. Nggih. Iki sing siji, cilik penghayatan, pengamalan dan Pancasila. Terus? Angka loro. Ibu sing niki Mbak E. Kok iso ibuke lho? Remasaku anggere gendungan iki kaya mbokku lho. Oh ya. Wong kuwi jek enom, jek timur, jek kinyis-kinyis kok iso ibuke lho sampeane. Ya wong ayu. Nah ngono lho. Nomor loro ki kena diarani gotong royong. Dadine apa sing dadi repote tonggolan teparu Mbak iki ya tetep nyawiji. Nomor 4 telu. Nomor 3 kuwi pangan. Oh pangan. Iki pangan dadine ngene-ngene iki iso ngurakapi wong-wong kabeh. Gawe senenge kabeh. Amin. Gawe senenge wong akeh. Amin. Iki pangan. Angka 4. Sing tok nong iki. Tok nong kuwi apa? Bathuke nonong. Kuwi sandang. Oh sandang. Kena kanggo pangilon, kanggo sandang, kanggo nutupi ngaurat supaya manungsa kuwi gen aja perbuatane sing ora bener. Sandang ya Mas. Nggih. Terus nomor 5. Lah iki sing akeh dhewe. Apa kuwi Mas? Perumahan dan tata laksana rumah tangga. Wah, kok iso dawa men to Mas? Lah iki tulisane ya ngono kok aku maca iki. Oh lah iblis sih. Lah tak kira apal badhe maca kono lho. Wah disiapi teng mriku teng panitia kok. Kula nggih mboten proto Mas kok ya. Nggih. Lah nek sing pojok dhewe kae Mas. Alah pengembangan kehidupan berkoperasi. Mulakno angger Senin Kliwon ya gur mekar niki.
Rumah saku kok sampeyan. Nggih, barokah kula Mas. Tak golekne kanca ya. Nggih, monggo monggo. Sing pangan mau sapa sing merasa pangan dituding karo Mas Gareng pangan mau sapa? Pangan ke. Lah Ayo. niki. Pangan. Kamu jumeneng ya pangan. Kok pangan Mbak Neha kok malah kesetrum pangan nih lho. Monggo, nduk. Sik sepati cah. Yo. Monggo. Makan. Hey. Disapa Mas Gareng? Wilujeng dalu, Nduk. Wilujeng dalu, Pak De. Alhamdulillah barokah kula. Nggih. Nggih, saged sowan tenggene Murang, Nduk. Murang Kare Madiun. Kecamatan Kare, Kabupaten Madiun. Madiun. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, kenalan dhisik Mas Gareng. Aije paring asma sinten mijil saking pundi statusipun napa? Wah, nek teko kok komplit men to, Mas? Wong wasani kene usume sensus ekonomi kok. Perkenalkan dirimu, Mbak Yu wong ayu. Nggih, nderek tepang Gladiwano. Pak Bu. Nggih. Nami kula Neha Ayu Silvani. Ya, Neha Ayu sil siapa? Silit. Neha Ayu. Silvani. Oh, Silvani. Nama panggilannya siapa no? Neha. Hey. Nehi. ya kayak aku ya. Oh. Wah. Neha nek Mas Gareng oh. Iya. Wah, kuwi kena nggo parapanmu Mas. Nek Gareng Pacitani Gareng oh. Tapi dia mboten mesti kok. Kadang lek wokean mangan es ya Kuwi keseleleken. Rumahe ketakono Mas Gareng. rumahnya mana? Asli saking Madiun. Madiun pase Nggih. ngendi, Nduk? Madiune. Pase Madiun Selatan. Madiun Selatan. Kebon Sari. Nggih. Tapel Wates Kutha Ponorogo. Betul. Oh, layak biyen cethuk aku Mas iki. Oh, cetok sampeyan? Heeh. Wis tau cetok, Mas? Wis nek Ponorogo. Terus? Iki cethuk enek wilayah kono aku. Heeh. Nek nang Dong Banteng. Oh ya. Apa kuwi? Lah awakmu kan cedhake kono. Lah aku ora turut kono Dong Banteng ki apa to, Om? Lah awakmu ning ndi? Ora nek kono tak goleki ning ndi? Dong Banteng iki nggo napa to, Mas? Alah teng mriku ki tenggene pados iki lho anu napa niku job-job wayangan ngoten niku teng mriku. Tak kira bakul pakan manuk. Mboten. Termasuk niki kroto. Tekono statusnya Mas Gareng. Status sekarang sekolah, kuliah atau sudah berumah tangga? Monggo. Alhamdulillah sudah lulus Kuliah. Nggih. Di mana? Dari isi Surakarta. Jurusan. Jurusan Karawitan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Teng Solo to, Nduk ya? Iya. Oh, ora kalah karo aku, Mas. Loh, sampeyan yo kuliah to, Mas? Wah, aku GM. Weh, Universitas Gajah Mada Gajah Mada. Yogyakarta. Omongi sapa? Lah UGM kuwi Universitas Gandulan Montor. Jurusanku ya Pacitan Madiun. rumangsaku kok wong gandol bis kok. Iya Gandol Jaya kok ya nggih. Mbak Neha, Nggih Mas Akbar. sampeyan tak dhisikne mergo iki ning Madiun, sampeyan putri daerah Madiun. Nggih. Nggih to. Mula sampeyan tak aturi ngaturke pamundutan anu Mas Gareng sadurunge kingko. Napa? Bapak Lurah nek menawi kersa minggah wonten ing pepanggungan ning diaturi sak langgam dhisik Mbak Nggih, Neha. dawuh Pak Priyanto. Heeh, mengko dhisik sakwise sak rampunge Mbak Neha. Nggih, sabibaripun Mbak Neha. Mbak Neha, Nggih Mas Akbar. wonten pamundutan adalah gubuk as. Gluduk Asmara. Ning gubuk sambar gluduk ngono to? Pokoke tenan rek lelagon gubuk Asmara kuwi dipangan esuk penak, pangan sore enak, pangan bengi enak. Esuk ya tetep enak. Ngono Mas ya. Nggih, gubuk Asmara kok nggih. Nganggo bawa sisik ya wong ayu. Nggih Mas. Iya, njajal nyicipi suaramu, Nduk. Mbak Neha, Madiun iki suarane mesti kepenak. Iya. Nah. Nyingkar nyingkul
wong wadon ayu mesti dijual mahal mal. Jual mahal. Iya sik cethuk wong lanang dan nyingkar-nyingkur. Oh. Ora kaya wong biyen ngerti wong lanang ketok dhewe akeh ya nyoh. Ngono ya. Terus Terus Wiwitane nyingkar nyingkur putri daerah Madiun tidak mengecewakan. betul Mas. Rupane ayu, wonge suarane ya becik. Nggih, jan tenan ngene sing bejo dadi bojone Mas. Bejo sing dadi bojone besok. Tenan. Sadurunge turune njaluk, ayo nembang sik neha-neha. Iya. Aku ya oho. Apa kowe bojone kok melok Ya upamane. Lir upamane ya. Ya ora samar kelakon. Lah iya. Nah, lanjut yuk, Mbak Neha. lingsem yen kemutan Mbak Neha, tak takoni, lingsem yen kemutan itu artinya apa? apa ya lingsem itu Malu, enggak malu. sih? Oh malu tersipu malu Tersipu malu yen kemutan kelingan kalau inget gitu ya. Iya, Jadi kalau inget. kalau inget itu menjadi malu-malu sendiri. Iya, kira-kira itu inget apa ya Mas ya? Ya inget masa lalu mungkin Mbak Neha. Enggak ya Mas. Oh enggak ya. Oh, aku. Neha. Apa? Kowe meneng wae. Ngapa? Kono wis pengalaman. Mangsaku kok nek perkara kono anak mbok serahne aku. Oh, pengalamanmu pengalaman kandas. Lah ya Mas aku wong lanang kok dilarani wong wedok to Mas. Ora tek demen tau. Lah ya terus. Lalampahan kang Dintake nduk. tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Mbak Neha. Nggih Mas. Jan-jan iki wong lanang kriteriamu iki kaya piye to Mbak Neha? Aku ki pengen roh, aku ki penasaran karo Mbak Neha. Kriteriaku. Heeh. Itu orangnya yang gemati. Gemati Ya, terus mengayomi. upama secara fisik piye Mbak Neha? Harus tinggi lah. Oh, tinggi. Ya minimal itu 2 meter. Lho. Duk. Apa Mas? Kowe menungso 2 meter ki apa? Loh, iku kan memperbaiki keturunan. Ki ora menungso lek 2 meter kuwi. Lah apa? Ondot cengkeh. Lah kowe iki nek morang ngomongne dhuwur, kene iki cengkeh akeh. Wis 2 meter iki lho. Lah itu menungso kan kok 2 memperbaiki meter. keturunan Nek toh Mas. nek Mas Gareng kuwi masuk kriteriamu apa ora kaya wong kaya Mas Gareng kuwi? Mboten niku. Lho, kok penyebabnya boten? Mergane dagelan kok Mas. Lah kok iso apa karo Lho hubungane apa lho ha? apa hubungane? Emah dagelan ki kakehan ngomong cerewet ya ngono kuwi. Gak seneng aku wong lanang sing kakehan. Nek pengrawit gelem gak? Emah aku Mas. Apa-apa kok emang. Iki dagelan wis dalang wis pengrawit wis sing senenganmu kuwi wong apa? Pengusaha lah. Pengusaha. Pengusaha sing penting usaha terus ngono to. Iya. Dadi ora Usaha terus mbuh piye karuane pokok usaha terus. Pengusaha terus ngono. Lho, sing penting ora iso omong ya. Iya. Dadi wong ora iso omong dadi mbok apusi kenek. Ah, betul. Sing lugu ngono ki lho Mas. Ilmu Maling. Ayo Mbak Neha. Monggo-monggo. Buka celuk langgamne sik. Mas nak Mas. Ya, Sapa wi? Sapa wi? mau jare karo pengrawit ora klirik. Oh, iya. Barang ngerti wong ganteng mripate biar pet. Kuwi sing ngendangi aku rada silau ngono nek. Wah. Oh, itu. Iya gak Mas? Iya tak ganteng kok ya. Hahau, gak melo-melo aku hahau. Apa enggak? Iya terus. Oh. Ya. Yen liwat aku kelingan
Jogeti Mas Gareng. Pos. Tak aturake untuk yang memonitor lumantar channel YouTube Mbak Neha. Nggih, Kali kemawon, Mas. lo banyak sekali berapa pasang mata yang menonton. Nah, ada loh yang mengikuti Astabrata, yang mengidolakan Mbak Neha itu juga banyak. Apa ya? Wow, aku ki ra koyok Neha. Terus enek neh, aku ki ra koyok Sinta. Enek-enek penggemar aku ki kacek siteng nek ra pesek ulung ora. Dadi duwe penggemar dhewe-dhewe. Ayo. Tapi Astabrata Media tuh hebat loh, Mas. Hebatnya piye? Setiap saya nonton live streaming itu pasti penontonnya ribuan yang nonton. Iya. Iya, soalnya tuh saya itu sering melihat live streaming wayangan gitu ya, Mas. Iya, kita Tapi tuh- gimana? Tapi tuh jarang banget yang nonton itu sampai ribuan gitu loh. Oh gitu ya? Ya, tapi kalau saya lihat Astabrata itu acek gitu loh, yang nonton itu pasti ribuan. Oh ribuan. Malam ini ribuan itu karena ada itu loh, wedus gareng. Dok, oh, Priman. awak mungkin ngomong bahasa Indonesia kok iso ujug-ujug ajek iki opo? Lah yo. Mosok nek bahasa Indonesia ajek, Apa nek bahasa Indonesia kok acek gitu? mosok Astabrata ki ajek penontonnya banyak. Maksudnya ajek itu stabil. Ya, stabil itu loh. Ngono. Tapi kan yang penting paham itu loh, Mas. Ya paham-paham ngono lek wong jenenge Indonesia karo Jawa mbok dadekne siji. Lah itu anak kekinian kok itu. Iya dong. Neha itu anak kekinian loh. Iya. Apa Mas Gareng? Mas Gareng itu kan sudah masa lampau. Dia sudah sesepuh. Ora apa-apa sing penting ajek. Kok balik ajek nah lho. Ayo, Dok. Terus nende. Cai kongge. Yo. Hi. Bye.
Aku pokai Mbak Neha, Dan Mas Akbar. aku sowan ning Madiun ora mung iki, ning kedepannya juga akan sowan ke Madiun lagi. Amin, amin, amin. Yang dekat itu tanggal 9 Juli. 9 Juli. 9 Juli Mas Akbar dan Astabrata di Desa Wonorejo. Nah, itu dekat dari sini. Ya. Terus tanggal 12 Juli neng Pasar Gondosuli. Oh, kinggil mriku Mas. Iya. Dhuwur kono. Jadi mulai nyisir Mediunan niki Mbak Neha. Amin, amin. Nek ning Mediun takjak kudu gelem lho ya. Harus dong. Aja angel-angel. Mboten kula mboten angel loh Mas. Lah iya. Itu tandanya Mas Akbar itu juga diterima ke masyarakat sini ya Mas ya. Amin ya robbal alamin. Tandanya kalau mulai ada calangan-calangan di sini itu berarti Mas Akbar itu diterima di sini. Amin. Nggih ngoten to Pak Bu? Nggih. Nggih pokoke. Yo, enteke Mbak Neha. Oh, Hey. Oh, Makasih Mbak Neha. Mas Gareng akan lebih afdol jika Bapak Supriyanto ingkang nyepeng bawat kenduning Desa Morang diaturi minggah wonten ing pepanggungan nggih Mas. nggih paring dawuh panjenengan Mas, monggo. Semangga mboten ngirangi raos kurmat kula dhateng panjenengan Bapak, kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ora ketang atur sepatah dua patah kata. Kaya Antuk Nugroho nek panjenengane kersa nyekar. Nggih. Semangga Bapak Supriyanto kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Duduk. Oh, Mas. Apa Mas iku wau? No, sekarang kendang itu giling-giling kan. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, Mbak Lurah. Pak Kepala Desa. dalu Mas Deleng Alhamdulillah. Mas Gareng sugeng dalu Ije Bapak wilujeng dalu ki. Kados pundi Bapak komentaripun pagelaran wayang pada malam hari ini kados pundi Bapak? pagelaran wayang pada malam hari ini sangat luar biasa. Amin. Antusias warga Desa Morang Nggih. memang nunggu panjenengan Mas Deleng. Oh ngaten nggih Bapak? Nggih, ingkang kula aturaken kala wau Injih. terutama ibu-ibunipun kalian mbak-mbakipun. Nggih. Ibu-ibu, mbak-mbak kang sarta Mbak Reni niku wae lho, Pak. Oh, nggih, menika Mbak Linmas. Oh Mbak Linmas. Linmas Desa Iya, Morang. nggih. Tesih anu prawan nggih Pak nggih. Nggih, perawan. Monggo, Alhamdulillah nggih. monggo mangke nek kersa. Wah. Tapi pangapunten sampun wonten satpamipun. Wah. Kula meh lho niki wau. Nggih, monggo dipun lajengaken. Dipun paring dawuh. Kados pundi Bapak? Nggih, kula sebagai kepala desa matur sembah nuwun sanget dhateng seluruh warga Desa Morang tercinta. Pada malam hari ini kita berbondong-bondong, beramai-ramai, bersatu padu Nggih. untuk memperingati Persih Desa Morang tahun 2026. Nggih. Mas Heru,
Endi Mas Heru? Lah niku. Sugeng rawuh ya Mas Heru. Wedeh. Arep mangsaku kok inggih ketepang mawon to panjenengan niku. Aku nggih guwun kok. Nggih. Jenengan ke anu wiraswara mawon nggih ngeten iki. Oh. Wow Mas Heru WA kula. Lah niku Dalah. Mbah Lurah mangke anu nggih sindenipun ingkang ndampingi panjenengan ingkang nomor kalih saking barat lah iku sing ndi? Nggih. Nomor loro kok kulon iki sing ndi nggih? 1 2. 1 Oh, nek. 2. Oh ngoten. Nggih Nggih. nggih. Monggo kula aturi. Nggih, Oh. mangga Mbak Yovika. Nggih Mbak Yovika. Sepati cah. Heeh, mangga. Yo. Hei. Mbah Carik, Kados pundi Bapak? Mbah Carik Bu Lurah sementara jak nang caruban ngopi. Wah. Ora mangsaku kok. Mbah Lurah ke terus ngoten iku to. Heeh. Jadi tepang nggih, Pak. Iya. Dalem yo. Semaput aku, nggo. Lah napa kok semaput? Kok semaput iki lho Bapak? Nggih, mboten biasa Mas Dalang. Oh, mboten biasa nganu nggih kali sinden mboten biasa nggih Bapak. Biasanya langsung nubruk. Kok iso nubruk. Pak Lurah ki nggih jan medeni banget. Kok iso ngedeni lho Mas Gareng? Lah wong ora dadak cepika-cipiki langsung nubruk. Kula niki badhe anu belajaran napa niku parian. Oh, manggah. Mangke jenengan terokaken nggih. Oh, nggih siap. Dikerakne ya, heeh. Tuku sarden Tuku sarden nang Banyuwangi, ning Banyuwangi, jejer sinden, jejer sinden. ayu lan ambune wangi. Yo. Mbah Carik, Bu Lurah usahain sik, Mbah. Napa Dolan nggih to, ngopi. Pak? Nggih. Kula wangi to, Pak. Ketoke. Lho, Nek Gareng napa nggih wangi, Pak? Cobi lek kula gadah pantun kangge kula Lah lho, pantun kagem Gareng gadah mboten, Pak? Kagungan mboten? Poki. Heeh. ampun Pak, nek niki prengus, Pak. Mbok padakne wedhus korban kok piye? Jenengan OTW king mriku kok mriki to. Heeh. Ambune iki wis nggondo bacin. Kuwi udah nggondo bacin kudu aku. Lha sinten? Ya aku dhewe. Lah nggih. Iki gara-garane cedhake lho, Pak. Tutuke karo irunge cedhak. Iki mambu apa jal? Mambu apa? Ya apa mbok ambuke apa mau? Mambu batang. Ala udu. Lah apa? Solar. Dagelan po. Niki parian kedua. Heeh, parian kedua terakne, Mbak ya. Nek kerokne sing banter. Banter lho ya. Kula niku nek banter-banter mboten saged ya, Pak. Mengki mari ngentut. Apa kuwi? Apa ya? Mosok banter Aku nek ngeden-ngeden iki malah iso ngentut lho, Pak. Kok bahaya men lho. Lah mergone masuk angin. Oh iya. Nggih. Jajal parian Pak Lurah. Kedua. Heeh. Tuku porang Tuku porang. Coplok iki coplok. diadai kuali. Diadai kuali. Sedaya masyarakat Morang Sedaya masyarakat Morang akeh rezekine. akeh rezekine. Amin. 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 Kenapa kula kok apal? Nggih. Dadi cateten mriku kados katu pelawuhan jenengan PKK. Nggih. Nggih, amin. Nggih, ngeten. Napa niki? Mau dipeseni Karang Taruna. Karang Taruna nggih. Pun lagu koplo. Napa niku, Bapak? Lagu koplo lho, Pak. Judulnya napa, Bapak? Lagu koplo piye Lah to nggih. mau? Napa, Pak? Dangdut. Nggih, ngeten mawon kula nyuwun napa niku? Napa? Napa, Bapak? Apa ya wi mau? Aduh. Lali aku. Oh, tinggal katresna. Oh. Tinggal kantor. Nggih niku pranyata koplo, Pak niku nggih. Mangke ngeten nggih, kula nyuwun lagu ninggal katresna ingkang kaping kalih mangke wonten panitia ingkang badhe nyumbangaken lagu. Oh, nggih. ngoten. Bapak sinten, Bapak?
Mbah Mudin. Mbah Wow, Mbah Mudin. Mudin, Nggih, Mbah. nggih ben mboten kulino anu Bapak napa niku anu ngurusi tali pocong mawon. Nggih, Nggih. kene nyanyi-nyanyi barang. Nggih. Kok ugur wae teh. Nek tak umpami Heeh. Mbak Sinden iki Tambah belih. sedaya ngoten pripun? Mboten napa-napa. Nggih, Nggih. Mbak. Nggih. Nggih. Kersane masyarakat kula terhibur. Oke Rio. Oke. Nyawer mboten, Pak. Eh. Nek ten ngen kula to, Pak. Bendahara siapno amplop. Yop. Pak Gareng biasanya ning nggonku kono lho, Pak. Nek ngedekne sinden ki anu 100, Pak. Oh. Kuwi ning nggonku kono. Lah, nek kene pira-pira? 100. Jangankan 100, 200 saya wani kok. Iya. Yop. Jangan kok beda karo wong nggonku ya. Jangankan 100 selawe wani. Yop, mbok padakne Pak Pri, mbok padakne. Mbok tantang yo duwaneni kowe. Sembrono. Jaturi yo. Sik, kula nek ngeten iki dari cek Mbah Mudin. Heeh. Monggo Mbak Mudin. Kula aturi pinarak, Mbah. Nggih. Mong Tapi niki mboten donga nggih. Mboten nembang. Nyanyi. Monggo Mbah Mudin. Heeh. Terus Modin. sepot Mbah. Sepot dedek. Heeh. niki wau ngaten Mbah Mudin. Menika sadurungipun ninggal katresnan panjenengan kapurih nglanggem Jawa. Nglanggem Jawa. Ingkang masyarakat Morang nu kangen kalian swantenipun panjenengan Mbah Mudin. Oh niku punya suara emas ya, Pak? Nggih, Waduh, alhamdulillah. Alhamdulillah bejane murang ya. Niki pangapunten Nggih. wonten titipan saking warga desa Murang Nggih. kagem Mbak-mbak Sinden. Siap, Tapi siap. pangapunten pun Nggih. sah dilihat isinya. Oh. Tapi rasa wujud silaturahmi warga desa Murang Nggih. kalian mbak-mbak Astra ipun ingkang datang Barata. mriki. Makaten nggih. Nggih. Mas Gareng, Nggih. kula paringaken sakniki mawon nggih. Oh, nggih. Boten suwe-suwe. Nggih. Monggo nggih. Monggo. Ngapunten lho, niki pun dilihat isinya tapi wujud silaturahim Iya. warga, seluruh warga desa Murang damel panjenengan sami. Amin, amin barakallah, barakallah. Mau isine pira? Neng jalukmu meng pira? 100. 100. Heeh. Iki 200 Wih, isine. Widih. Tapi dikurangi 150. Lah, 50 Pak Gareng. silete kok landep menten, Nduk. 50. Gak apa-apa. Nggih. Kaya murang Yang larang penting barang kok yo. pesanan dari warga masyarakat sudah kami sampaikan. Ini Nggih. amanah yang harus disampaikan. Terus mangke pangapunten. Iya. Setelah Mbah Mudin Menembang. Jawa, Nggih. mangke nyuwun ninggal kartesnan nggih Siap. pesane saking Karang Taruna. Oke. Makaten nggih. Siap. Nggih. Siap. Matur sembah nuwun sangat. Siap, siap, Monggo siap. Mbah Mudin. Manggah Mbak Mudin napa langkame? Nggih. Napa Pak Mudin? Mbah Mudin, monggo. Iki Niki anu nggih. Fika kono-kono Niki sedang. mungkin nyuwun anu kula napa? Podang kuning. Podang kuning. Niku senengane kanca-kanca, Pak. Mbak Limbo. Kados pundi? Niki bawa kula mboten kok napa istilahnya najan wujud mboten wonten niku mungkin mboten napa nggih. Nek mboten senadyan wujud napa, Pak? Nggih. Bawane Yang penting mungkin Oh nggih Bapak Lurah matur nuwun ugi kula sembah sing nuwun. penting mungkin didawahne teng Podang Kuning ngono lho. Nggih, siap. Mbak Limbo. Oke Pak Mudin. Oh, nggih. Nggih. Nggih niki menangkani atas nama mewakili dari semua panitia kula ngoten nggih. Nggih nek Nggih. ngoten klerune nyuwun pangapunten. Nggih. Mangga. Dirungokne. Dedep tidem berbawane Telah pulang ke rahmat. ratri Nggih.
sasatra wis manjer waryan tanku jiwa Nuwun sewu Mbah Mudin nyelo atur kula kedap. Jenengan ngoten niku padahal niku jenengan pun sibuk teng rumah tangga, sibuk teng gene bali desa, asale belajar ngoten niku wektale yah napa? anu nggih napa wektu prai. Oh, Dan kan terasipun nggih, para pinter pun ngendikan nggih. Nggih. Dengan ilmu akan Mudah. dengan agama akan terarah, dengan seni akan Indah. ngoten nggih. Niku sering kula nggih Bapak nggih. Nggih. Anu kesane awet Nggih. enom. Nggih. Pokoke nek jiwa seni awet enom ngoten nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lajeng. Mbah Mudin ki lek arep maca ki ya ilmu. Mbah Mudin swatene apik mesti nek adan nggih apik nggih, Pak. Wah, nek adan nggih Jawa niku. Nggih. Lajeng Bapak. Maka Manggep Sri nate dalu sini waka sang ya dasi akliar neng cakrawala winolat ngelangut lajeng perantene peksa kabeh saking kahing taranggana kang sumiwe telaske Bapak. warata tanpa Pak Mudin, dalem niki mengke podang kuning sak bait panjenengan sak bait Yovika ngaten nggih. mboten mengki anu lagune teng Mbak Waranggana mawon. Lho, pripun? Mbak Waranggana mawon lagune. Lho, mboten sida podang kuning niki. Mboten. Oh. Mboten yo nggih mboten maksudnya Waranggana sing nyekar niku Mbak Waranggana mawon. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Sak bodo langgam, sak bodo Dangdut siap. Nggih. Oke, Pak Matur suwun Mudin. nggih. Nggih, Mbah pareng Mudin mawon. boten beksa, Mbah Mudin. Mbah Mudin. Boten beksa. Mboten. Lah pripun Mbah Mudin? Pripun lho, Pak? Mboten saged ya. Nggak usah tahun ngarep Pak Mudin wis iso mbeksa. Matur nuwun. Ah ya. Yakin yakan. Ya dilanggamne dhisik. Monggo, Ya monggo. Pika, ayo buka celuk nduk. Heeh. Esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran anggolek sing tak sayang mubang mitra jonoku goleki ora rasa esuk awan nganti bengi iman yen yo kang nyawa
Yovika jangan duduk dulu. Sesuai arahan dan perintah Bapak Lurah Kepala Desa Mas Gareng. Nggih, dawuh. Ninggal katresnan kudu disarirani bareng-bareng. Nggih, ki yo dangdute diunekne, kibote diunekne, Ayo. gamelane yo diunekne. Nggih. Dawuh Mbah Mudin lho Nggih. Dek Sinta sampai Mbak Aulia berarti nggih. Heeh. Berdiri bersama yuk, spotnya coba kaya ngapa. Yuk. Hoe! Hoe! Hae! Mas Gareng, Dut. Mas Gareng di tengah. Oke. Heeh. Sebenarnya mbane aku kok naik tengah. Mas ning kono wis ning kono wis. Siap, Mas siap. Gareng di tengah agak maju sedikit. Oke. Yang menjadi koreogeraknya Mas Gareng. Oke. Koreogerak dadi engko Oke, oke, sinden-sinden anggone joget nerokne Mas Gareng. Oke. Siap? Siap. Oke. Oke. Yo minangkani dawuh bebarengan langsung kur bae ninggal katresnan. Ayo digarap cara sragenan co. Monggo langsung dadekke co digumyake. Ya. Ya. Bobo. Piye-piye? Ya iki mau siapa ngene lho. Ngene lho. Nah, diwarai Mas Gareng. Sing ngene. Heeh. Ngedek sithik. Heeh. Ngedek sithik. Heeh. Rodok ngedek sithik. Heeh. Ngedek sithik. Heeh. Ngedek sithik. Heeh. Oke, aku gentanan kene. Ya. 1 2 3. Ya. Ojo lali pawarku. Ojo Oke.
Akbar. Dalem Mas Kula Gareng. nyuwun tulung Mbak Yovika niki lek mungguing jaranan Mbak Yovika sing teng mriku dhewe. Wong ngaten nggih. Sing diturun Mbak Yovika. Nggih. Ya, Nggih kene. Nah, niki. Diatur posisine. Betul. Ayo. Marepe mrono kabeh. Heeh. Yo. Tangane malang krik. Nah, ya. Ayo. Sudah siap? Nah, ya siap kabeh. Oke, oke. Ayo, 1 2 3 ya. Aja lali babalengku Mas Gareng. Halo. Dalam pagelaran wayang ada 3 L yang harus terpenuhi, Mas. L yang pertama, Lakon, L yang kedua, lagon, L yang ketiga, lucon. gempuh kang ginayuh, muga-muga kasembadan ingkang sinedya wontenipun tasakuran dalu menika Mas Akbar. Kula namung dawuh panjenengan. Mengko tetembangan liyane disambung ning Patet Songo gara-gara ya, Mas. Nggih dawuh. Ya nutuke lakon no. Sewang-sewangan laku tak dereke ya.